ing sisih kidul tanah Jawa dumunung ana sagara kang kata gedhe ombake gulung gumulung ora kendat saben wayah rahana jama kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane Surya Dewa ora ana tadi sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana jama kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiane Surya Dewa ora ana tandingi sumuna roga nyam samake ora kabeh dewa bisa nyaksekake awas yo apa ki jaluk apa? Jaluk benda 3. Bang bawa srahina, bang bawa srahina, srengenge muncul, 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 sunar sumamburat, bang bawa srahina. Ambang was raina srengenge muncul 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 sunar sumamburat cicit apa salin jaluk salin perhatian untuk tuan rumah beserta adik yang di Witan bisa merapat ke arena karena ada yang sudah menunggu. Sekali lagi untuk tuan rumah beserta adik yang di Witan bisa merapat ke arena karena sudah ada yang menunggu. Terima kasih. Rangkat garat-garat, rangkat garat-garat, rimba aning sumur, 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 atas kebiar-kebiar. Terus montang-manting tanah poturu hatiku tanah saklisian
lagi untuk Bapak Ibu tuan rumah beserta adik bisa merapat ke arena karena sudah ada yang menunggu. Terima kasih. Amarga eling bubar semane ati ya ra teteki ngajar kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang milih awemu tane sangiji sing teko jebul siku cik mau bengi terus nguntang mantik tanpa turu atiku tanah sakit sing amarga eling bubar semane mati ya ra teteki ngajar kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang milih awemu tanah sangiji sing teko jebul sikuting bending ngongkong tengah rabu daleng wadya mana kerek umuro campur warsa rati gadabung ing lamah kudang kaki pandepak serta mbur gape